Jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah ra dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Jadi niki ngaji penting nggih ben boten falatuzaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toriko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK. Berapa ratus tahun doli gara-gara SK-ne wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Artinya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Kullu hizbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, ini istilah teng Quran dong, ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik, niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak, nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub nu gak ada anak kata sing li abawen namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur li ab kathah termasuk Yahuda. Termasuk sinten? Yahuda. Sing akhire drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya kan membuang. Yahuda nu tiyang sae, tiyang saleh, pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Lan Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe iki wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Cek duwe sakake yal taqithu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ra ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ra ana sing nemu, padha karo napa mate. Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga. Kamane la khaufun alaihim wa lahum napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk napa? Surga.
Kula niku nganti mati nggih kula niku akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan. Memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbone rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama napa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat waladina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten. Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mun berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musala, zaman ning masjid, wah angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dek ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham malaikat? Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no. Pokoknya nak jenenge malaikat atau bantah atau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wawung malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih. Bolak-balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiang riyen. Mulane anggere wong apik ya Bani Israila terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Niku nek sekali sampean salah niku fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel. Yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama naisen, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan berKTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani ku elek. Lah nak tepan ayat ya Bani Israil sak terusé wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Gini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya Bani Israila ai aulada Yakub. Dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, naisen tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara berKTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara safi. Itu karena marga. Nah sampean tanglet, lah nek wan nasara Gus.
Wan Nasoro di ayat itu artinya Nasoro sangka kata Nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung Nasoro. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare Nasoro. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen Katolik Protestan sakniki boten Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawata lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing Trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apik ngelu timbangke salah paham, Bang. Dadi paling gak kena ngelu kan sampeyan ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Dadi paling gak iku bantah pokoke ora ngono. Heeh. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Ki Gus kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran, innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan seputi lha kula hafal Quran takok jenengan. Iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih sing dimaksud Nasara ning akhir napa? Juz 6. Ini ku akrobahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Nah, kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Nggih, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron itu maknanya nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi itu jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut niku sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya laibun wa tafakh wa takatsurum fil amwali wal aulad kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku kaya tanduran sing a'jabal kuffara sing gawokno petani. Jadi kafir itu mriki boten kok tiyang kafir non muslim wong karuan ayate ajabal kufaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah. Ini kula cerita, ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya padha guse takok. Jane Gus takok ra Gus kan isin dadi takok Gus padha Gus. Nah takok Gus alim takok Gus Budha ya padha isine dadi takok ini. Kula sering diskusi mbek Gus padha alimarnya dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah dadi padha alime takok. Dia tanyanya gini, ini penting sekali. Gus menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim padha wong alime iku ya biasa ndak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam.
Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Engko nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe pangeran. Dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kula beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Ndak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku aashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in sakartum la azidanakum. Musuhe napa? Wala ing kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom lho disebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab ngono niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in sakartum la azidannakum wala ing kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal, paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau ngelain sakartu ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiyang nak berdosa, disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng nate dibantah. Nabi cek Sugeng nate dibantah be sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduke sing akeh wong wedok. Limada ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng. Fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitukunna minna qisati aqlin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawuh suwang wedok-wedok cek mikir, "Nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa?" Ya, Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat enak akad ra iso salat. Poso kepengin poso enak akad. Ora poso. Akhirnya wong wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung akad ora iso poso. Nak poso jek ana apike, mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dina berarti sak wulan nak gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok kodok salat khat dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Nek poso apike to dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak khate 15 dina. Lah nak khate 6 dina ya 6 dina kan? Nah, elek paling nemen jari Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna. Kue tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. Yak furnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngadani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra summa ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayah ora taqabbal wa minna. Wayah barang halal taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa.
Tapi kadang wedok lucu loh. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota. Teorinya Kiai itu salah, Pak. Kalau di kota selingkuh itu tidak apa-apa. Karena enggak permanen. Yang bahaya itu wayo. Karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku Kiai malah mbok eling nang ngono. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh dengar itu rapati emosi, kan musiman. Ya paling ngentekno duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh timbang wayo. Wong cara Kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayah dikei hadiah gue mau ibu-ibu tetep tekeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan a'askuru am akfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum. Bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu al-kufrul a'dzam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha 'alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyaha 'alal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh anggere sing melanang mati. Bengok-bengok ana pacare mati, bengok-bengok ora kafir kabeh. Jadi paham nggih. Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafarul ladzina qalu inna huwa salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saiki kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi cek umur 12 tahun. Dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rahib Bukhaira. Rahib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jan yo mulang sing ra roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula ndek kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimulane padha kok Gus. Ngongkon sing ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wae wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha Gus. Ngongkon apik ninggal. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung deh orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasara iku mesti elek. Bareng ilmu mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso.
Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun iki ditulung pendeta Bukhaira. Anyaran dadi nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Napa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, niku raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung yo angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai. Sesuk ambu swarga dhewe paham. Warga awon mulang mesti bener. Nek ndonga ora mesti. Ndonga ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali mbok anyaran dadi wali pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dekne suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Sesuk protes Gusti. Kenapa jadinya di LP? Terus sampai Allah dijawab ya ning bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, akhirnya nangis getun maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah dia nerang-nerang pengiran salah nerang-nerang detail. Isa jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Ku apa den akhire donga niku napa? Kapok. Mulane masyhur ge tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek is mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Mboten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah lintas agama ya kok keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iku maknane antar apa? Agama. Wah, lha iku bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu ya Pak Mustafa dengan berukin ayo kelompok miskin ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusul nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang ndonga, iku isih panik. Iku mandi. Nak melarat wis suwi ra mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syarat ndonga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarra dadi sing panik sing isih napa? Panik. Lah melarat saiki terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya, dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Nggih Gus ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu enggak tepat Ka'bah rame.
teng Masjid Haram sing tingkat lho sing ngawur TKI sing buron-buron wae ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik njuk donga ben selamat ora ngaji mandi ya awar wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yaslu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang eling-eling. Lho itu disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yaslu alaihim ayatika sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Nah ini kalau ngaji jalalan, ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih, maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih, ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek iki. Yo kok ana murid goblok sing pinter. Dadi dekne alfiah yo ora iso, takrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Dicelok alasan apa nulis la ilaha illallah. Nah, wae anggere jenengan nyalano kafir kok terus wae alasan. Wae anggere jenengan nyalano nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalano la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 nomor surat Maryam nggih. Niku lho. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan anu jelas disebut itu orang-orang baik idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadau wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Bulet ra. Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran buku maknane Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, Kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku ya ora roh. Artinya kan Kiai kan ra mesti ngalim to. Tapi aku kudu hormati wong saleh, tapi nek terus fatwa ngoten kan ngeri to, mosok fatwa dalile liberal bahwa agama sama di depan Tuhan innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak,
sampean kan orang hafal Quran. Kenapa ndak tahu ayat itu? Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok ndak tahu ayat itu bahwa di Quran pernah ada 3 agama disejajarkan. Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami ku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok ku pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Wah aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula tapi wong awam musibah tenan kula jek eling. Mungkin kula jenengan Gus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet napa? Musoddek lho tau ngaku nabi lho. Musoddek sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere waktu lho. Dekne mu janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus. Nang ku mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirane dekne wong ngaku nabi berarti mondoke apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye wae takokan. Akhirnya tak jawab, lho malah nak tau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dekne kaget, lho kok saged. Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mbok dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, Gus kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam to Mus, sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga? Jadi Gus Dur jawab, mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu enggak boleh karena enggak tahu caranya tobat. Sing takok kaget. Loh, kok gitu, Gus? Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kalau tak eleng-eleng zamannya pondok, kalau sering dikonco nakal. Senangnya cuangkron perapatan, belum wedo ayu. Ala Gus diwudoni hilang, jadi siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fase kae. Alasane go setipe. Ala Gus diwudoni apa? Hilang. Dadi dekne ngerti nek dosa delok ku ringan. Dekne ngerti. Wah repot to akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sedekah hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum, wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngakali duit negara, pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukume. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misale wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sakni sok. Ora sak napa? Sakni sok. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya melebunin rokok dilebokno tong. Takoki Gusti saya ini semua sudah saya lakukan zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, ceng nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sebenarnya dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka.
Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak wake, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki Mbak Nabine, "Lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabine lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate ro istakrib, ro ismu. Nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib nang kitab-kitab illa lisabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi di pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3, krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal itu golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takokno lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong itu ayu kan. Mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini gitu. Ndak kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik. Terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo. Pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune bar-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik. Kita nikmati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaika saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksud sing gak jarak iku jare Mustafa. Mustafa sing khusuk gak kok di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso kulo kecelok wong alim dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku de kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kulo, tapi piye khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog 3. Iku sing pol pinggire cah wedok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman wae dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karwan salah. Kok saged kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Tapi orang nak ayu, wah ayu Gus, pokoke malah nerang, pokoke ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe iku.
Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, syahwate luwih gedhe timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur, iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Kok mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer malah aku repot. Udah dari Gus Pak apa aku sing jejer wah malah aku dihisab pangeran. Pokoke ngono, hukume pokoke ngono pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber wis ngono ra di bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya untuk di takwa kan ya untuk isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Lho kok lho mboten farmani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai, kok bakas pantes kowe tak kok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ra tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu nek ana sing cocok entukno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok ngomong wong liya. Dadi wong mesti di naive dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naive napa? Dhewe-dhewe. Tugale ngrasani lho, misale Mustofa ngrasani wis, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Gus sitok wis diakali ngombe penang kalis. Ngombe napa? Penang kalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel, pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kulu hisbim bimaladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang toreko nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu ndek kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi ora untuk tahu krungu ngaji. Sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe. Sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Dekne alasannya sederhana. Dekne pancen pedotan anak kiai dadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritane? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit. Ndene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medit lah itu tetap lomo Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medit itu tetap barokah. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lane kanca-kanca mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis kowe bayang medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan. Saling ke bis. Ayo bayari supir nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya wayahe ngetap oli, wayahe nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemene nak pabrik karyawane 2000. Wih, gue ono sing mondok, ono sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Ya ono bener ya. Jadi dia ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang.
Ora ana Pak Bak ning sejarah nabi ku kiai sekono tak wis nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah terus dindi. Dene alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh nek omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi cek napa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim parih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, nara soleh kalau buatan tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa, ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati itu ibadah atau musibah. Mboten jawab mau. Ibadah, dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali, banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka enggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern, taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mereka dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama ora usah terus ono kiai iki mu proposal mboten iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banya Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan nek takor. Lah gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaine wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku takorup dan saya kenal orangnya. Ya artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bimaladehim farih. Dia nyontohkan itu di Syiah, di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah. Karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal, itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenengnya Arab nopo Saudi, itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara diakoni wae mbae. Dadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa. Jadi sehingga kesane nek ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi raja, dadi Ali Saud, napa? Jadi kayak cuma melok-melok ngomong paham, ya semuanya kayak benro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat, ben bisa mensunnikan. Nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan.
Mergo dhekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan yo ora ero, tapi kan terus masal. Lebetan ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kula contohkan. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana tanah pinggir Ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar mbok sak triliun. Tanah ning kono niku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai mbek tuku. Jawab mawon. Lah iki nek dakwah bil hikmah mbek bil mal cepet ndi? Bil mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apik separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngapik mergo rong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing dienggo maksiat, ambek loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku terus tetap dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Nah, mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih, perkarane nggo kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah donga ngeten tak pare Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok Gusti. Kadose ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Ketoke kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun napa? Paham gitu. Terus nahi mungkar niku nggih wonten istihate dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hizbin bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustafa, langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku, tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulamae meneng ae roh wong telu goblok bantah-bantahan ulamae meneng ae.
Bareng menang ae. Ulama ya wong, jan ulama kan yo menang, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril. Beri keputusan sama mereka. Ya Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. Hei kira sabar, kowe kok ora nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki gurum. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede. Kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu. Ya Jibril, kita sepakat. Ulamanya sira gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai donya kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik menang kan sama seperti hukum donya kan wong sugih menangan. Kula cerita iku muga-muga ora tenan. Iki kula kadung maca, ora digetun kula. Maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama pokoknya mlebu ora syarat terang. Artinya terus mlebu nae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat-larat bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal oleh Raisa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek lho cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodho kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terus kula ibu ora roh. Dadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatusaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli gara-gara SK-ne wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat.
Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Artinya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat Kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak Kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini Kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani Kiai. Lah sira mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah engko ning akhirat ya tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bus warga wae tapi ora usah nomor apa? Ora ngarep. Jadi kurang contohnya, Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takutnya kenapa? Tren Pak Ba izin. Jadi. Kesannya kok antisosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Awal-awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes. Mun disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan enggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit itu jenenge apa? Khawarit. Jadi sakniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Nah niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kula iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kula mawon ngakoni nek dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nek rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah e wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Rene ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh lepol dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf. Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi orang sabuk walik model wong LSM, berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus terus buat simbol model LSM yo. Ya tapi nak buat simbol yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan kowe mungkiri fakta kan. Yang bener ya ulama tetap fala tuzaku anfusakum. Ora usah sok napa? Suci es biasa es. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling menapa? Kul hisbim bimaladehim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine
kufar ayil kufaru tegese uti atine wong kafir fi humratin ing dalam kebodohan jalat ing kebodohan min hadza saking ikilah Quran wong kafir ku blas gak gelem pahami Quran walahum lan tetep kedue kafir amalun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin kedhe pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alih ing atase amal walam